Paling penak urip neng desa apa-apa wis ora terkontaminasi dengan hiruk pikuk kota. Kota. Contone, Pak. Pengen jangan katese dhewe. Masuk. Pengen jangan Bayeme dhewe. pengen mangan ndok. Enggak mesti ngono lho. Gelo aku ngompani mblecekne lho gelo aku. Ndoke pitik. Pitike dhewe. Lah ngono kuwi. Wah jare Sugeng Dalu tak jawab Sugeng Dalu kok. Ayo nek aku Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu, Bu. Nah, ngono kuwi rak ya kepenak to. Penak apane mung swara penak. Loh. Lah karepe arep apa? Karepe apa? Apa ngeles dodo barang? Lah ngelos nggo namu ra entuk, Dik. Wani mau piye? Ora. Lusen nek wani lusen. Mboten wani enten sing kagungan. Nduk, iki jane wedang apa rujak tuh rasane kaya ngene. Wedang ya wedang to Pak, kok rujak piye to? Rumah saku legine kaya legi anggur ngono. Nah, ya ngono kuwi oleh-olehane wong lek kulino mendemi, imajinasine panggah alkohol lek. Lambi. Gone nyong sega. Mun aku sego biasa. Gone nyong jangan kentang. Apa? Jangan kentang. Jangan kentong. Apa anak kentongan di jangan. Kentongan anane yen nang pos kambling. Jangan kentong. Iya. Lah kok jare jangan kentang. Lah ya kentang kan gonku langgar ngene rika wong Sarawak. Oh. Yo kentong. Berarti ini kan grogos ana kentong di paman. Ya wis ras jangan. Angger gone nyong jendela. Nggon aku cendela. Angger gone nyong wetenge lara. Nek nggonku wetenge loro. Medeni ya. Lah ngapa? Sirahe siji wetenge loro. Ya bercawang. Iki lho soal iki bocah angger kulino jadus bareng. Nggone pake bareng ngantek ero lho, Dik. Iya. Kentok masa dituduh-tuduh nih. Wong edan. Mpane ya ora duwe dosa lho bocah. Sekolah kelas piro, Mang? TK besar. TK besar. Gue jenenge sapa? Surati. Loh, Nyurati sapa? Solikin. Oh alah. Dek, Dek Precel. Ya, Pak. Ayo mudhun saiki yo. Ya, Pak. Kalah lucu karo kono e. Mpane kaya ora duwe dosa lho ditakoni. Anu, di wis jenenge apa? Tegar. Gar. Somben lak gede dadi apa? Maling. Lah. Keren. Jangan wong edan. Wong edan. Wong edan. Kin, anakmu dadi maling iki lho. Solik